Nah, ini bersama bos-bosnya. Nah, ini yang mau membeli jagung di lahannya Bapak. Asmine sinten, Pak? Asmine jenengan sinten? Rumaji. Ya, Bapak Rumaji. Sendang, Pak, kula, Pak. Nggih. Tanam terus, Pak, nih jagung. Nun. Jenengan. Nggih. Teng Tegal niko nembe ajeng tanam, ajeng kobat nih, Mas. Soalnya yang pun niko sing riyen pun kula undhoi kan ke ciri male. Biasane nandur nopo mawon, Pak, niki sing ditandur? Biasane nopo nggih pantun kali gandu kula, mboten macam-macam. Mboten macam-macam ya, Pak. Mboten. Rugi anu, Mas. Kula niki kan kalau niki ngoni lebu niki repot, Mas. Nggih, ale ngarit nggih, Pak. Nggih, lombok niku ayahe nggih, nang mengko apine enggak lesu lho, Mas. Nggih, nggih, nggih. Dados nggih. Anu ya gandum. Nak kale sak niku badah kacang ijo niku nembe anu, pentil. Nembe pentil. Awak gamele nggih, anu lho, Mas. Badah mesem wong boten nanten ngapake ngoten niku nggih. Siang banten dados nggih. Satu e ngoten nggih. Berarti terus gandum terus niki nggih, Pak. Nggih, Pak, gandum yang Tegal niku nggih gandum mawon. Nang Tegal niku. Nggih, Tegal niku lho, wonten jembatan niku wageng. Nggih. Iku sakit dule. Pantun gandum ngenten iki, Pak. Iya, musim redeng nggih pantun. Walikane niki iki. Mboten sakit jan iki diwalik. Mboten sakit, Pak, nggih. Tayone soalnya tadah hujan iki. Nggih, kadang wayahe tandure saged, kadang pas wayah niku lho, Pak, pas wayah. Kadang ape ajeng ambyak mun garing, ngoten niku nggih ampun anu, Mas. Mboten patoso medal lho. Saben iki. Oh, gandum ngoten niku, Mas. Pawi batu panen diciri, nah terus kan dereng kembang niku pun jedet mboten nanten jawah. Mungkin nggih ngebat. Nggih, nek siti abang niki angel. Angel nggih, Pak. Cepat udan itu nambah, tenang terus sih cepat. Cepat, gih. Mas ini sih dengan ini. Kita aneh nih, rada bejo, sing di sana nih ku telas dua nih ku. Anten pulau ciri male, anten lodangan kawan dinten nih ku tua loh. Pulau rumat. Rumat mas, saing itu nih Pak. Alhamdulillah. Pulau jam lakai gogot nih ku. Ampun nanten nggak. Nganggur ta bagane pataman iki saling Pak. Tiga niku lho. Sing ngoten rupane. Kebaceken niku lho, Pak. Lah nggih. Sing kadang kan nenten tiga tiga. Lah wingi kan udane mboten anu lho, Pak. Mboten kaya biasane niku. Nggih. Nah, ngene iki kan Jawa kan nemen. Kata sing anu, Pak, kata sing kebanjiran ngoten niku. Kadang ping tiga. Ini ya ping tiga, nembe ngoten niku lho. Yen niku dak. Sing niki lho, Pak, nggih. Nggih. Iku apa meneh sing tanahe niku lho, Pak, ndek niku. Nggih. Tanah ndek. Lah wawene nggih ngoten niku njagake. Kudu-kudu ngoti barang. Kula ndamel got ngoten niki gede lare tiyang. Kilare tiyang. Tapi malah sing kasil ngoten lho, Pak. Jane kan kula niki utusan kula kan ngoten, mboten ditoni banyu nggih mpun, tapi kula lak siap-siap. Persiapan nggih, leres Pak niku. Ngoten niku culane to lho kok buat-buat tenaga nggih ngoten nanten tiyang kadang nggih ngoten niku. Benten-benten Pak. Nggih, yo bedi yo. Cepet-cepet malah trae jenengan kan pun siap lho, siap. Lah mun siap kok nanten banyu sawaya waya lak mun nanten dalane. Nggih. Pun anu lho Pak, pun aman nggih. Gimana bakal mriki kula nggih dikunggu bejo lah awale. Ya bejo aku saurunge tak loloni cah ngono. Mbah, putih Mbah, bolong kalih Mbah. Oh, gak tak paso iku wong mbati gak oleh nera buntu jare anu ditili dhewe wis nene ngono. Piye mbah ndak awel ndak ngene gak anu aku. Kare kowe piye metu ora nek. Wis. Niki kok garam kan tetek ning ping pinten Pak niki pupuke niki. Nggih kawan ya. Ping sekawan. Nggih. Lah wong wae mendram mendrim ngoten niki. Demel napa niki? Urea. Urea nggih kalih boska niku. Telas pinten sak Pak niki? Kok
pokoknya tigang sak anu napa ini tigang kintal tigang kintal iki tanah pinten Pak niki nggih cara anu berempat berempat ya berempat ya pun main kan berempat cara jan bahan rian ini kombor 300 ngoten niku kan biyen nggih iki gadang kancang berempat warek ngoten Pak nggih wong yen pantun terus pinten niki Pak pes niki anu niki benih peng pindho niku ya yen gangsal mawon ngenten usiriyen niku anu kalih setengah niku telas nganggur boten tuwa lha kan boten bayake malih niku sing awal ngangge napa nggih bisi dua nggih nah wong tajone niku antes anu banyu-banyu nyumpang-nyumpang ngoten ta peceken mbah kaya atos DP. Saya lah yo, lah yo samunul eh. Gih. Nah, jadi aku kalau lamun ditakoni bamti kan, wes nak samunul dino kan lego. Gih, cuma tuan berarti bah. Yo, soalnya berarti akal. Amin. Jagungnya kok, juga kalau jagung ada di gede arang-arang ini deh. Niki yang urap jagungnya kok, iya, bang angker bang ayo kabur kok. Wah, mungkin tuan itu sabu dong, lah terang batang dino. Terang nak perawatanku yo piye nak jenenge saiki pengen tuwa. Ha, nggih ngobat Pak niki jenengan. Nggih ngobat napa mboten? Nggih sabadane jagung niku nggih kula obat teng anu teng kalih niku anti gulma niku. Oh niku ngangge napa jenengan anti gulma? Anti gulma. Nggih. Mulane tiyang-tiyang anu persik niku ora ana sekote belas. Dam saderenge niku nggih kumpul kula semprot, saderenge kula tanemi. Iku anu ngangge noxon biasane. Noxon kalih gempur niku wesi ngoten. Naturan kula ciri, atuh ciri niku tuwuhan winah niku wadah kula kula semprot niki anti gulma. Anti gulma ten niki, Pak. Nggih, nampun mun sak manten kula rambah malih niku. Resik. Nggih. Resik wonten niku kan pupuke niku lho, Pak. Maksimal niki lho. Ya, nggih mboten disedot. Mboten disedot kalih niki sukete nggih. Nggih, kula kan nggih. Eh ngoten-ngoten niku mergi wone kurang niku teng radio wono colo niku lho. Dadase kula leres ya. Kecil segede niku nyobak ngoten. Nah saderenge enten obat napa niku? Anti gulma. Sawur nggih sawur niku eli ya dadi. Eli nggih, Rien eli. Nah kula niku nggih damel percobaan ya Mas untuk genengan niku an sukutan kuwat lho. Yen mboten enten toyane. Niku anu, kula sak tembor niku kludek TS kalih Fosca kalih garam niku. Oh jenengan anu. Niku kula sukani napa niku jaman riyen niku DMA niku sak tutup lho niku kula ulet lho. Mati. Niku ya. Niku kula coba ngenten yen pokoke 5 meter kalih musah skala meter niku kula coba pomo iki nek sajane penak sembun di tanggon aja lah. Nggih. Niku akhire Mas tak sukete nang mboten purun tuwa Mas. Mati ya Pak ini. Nggih, sukete anu teng taneman mati lah. Dadose kula niku go mlane iki Pak PPL Hadi Doladi talok. Nggih. Sampeyan menawi nggih mumpun pireng. Niku kala Pak Bayan niku cilik-cilik ngoten niku badhe taneman lho. Kadang anu sampean kok mesti nonton apane Pak. Napa Pak nggih kula nggih anu mungkin mboten ngaku kula sukani ngaten-ngaten aku sampun mungkin tetes anu iki kula kemenake niku slot slot karet niku mbeku melekat melekat panas juga Pak niku nggih kula campur sukani orea DMA nggih mati ya saniki anu eli niku eli kan anu bubukan kan gampang ya gampang nggih nyampure Pak niku mboten kolot anu Mas nggih dempung sing eli suket ngeten iki lho Pak gini kian siap beranak ini sudah pos di sudah pos nih kung betulnya sudah pos langsung di soalnya kan sudah pos kan langsung saking akar ini Pak saya saya nah, namun gempur kan cuma durit toh saat noksan itu lah pejaya sak gedakan sak gedakan mungkin kali minggu nih pun oh mulai jumale mulai jumale ya seminggu mulai semicu betulnya kulo gayan acing kulo tanami gih kali gih gempur gih kula campuri sidapos niku nggih. Okay. Ngoten niku saged kepuak ngoten iki saged kerja. Pokoke ge anu mas niki wong obat ning gue larang. Larang sakniki gantos rego, Pak. Ya nggih. Wong waune impor yen kula yen tiba kan curiga-curiga nek curiga ini namanya 33. Nggih. 500. Gang 100. Lah nggih, gang 100.
kerutingan gak 100 ini gak 150 itu suka kerutingan itu anu jadi gak 100 kantas rego itu sing kak anu le sing 20 wis tak kerutingan lho kok mbok bulung ini le lambo le rego kaya anut ngoten kalirin kula nggih medamel teng niku le Pak teng obat nonton niku. Oh nggih. Tak niki pun mboten ae teng griya. Den iki nggih wonten ing Parmen iki. Parmen iki nggih nempel. Nggih pun Pak Jenan lanjut. Nggih matur suwun. Monggo. Monggo. Nggih. Niki ae kalih jenengan. Nggih niki kula anu nek cuma adik